Jakning ojo sampe yo sampean biasakno ninggal kunci nyantol nang kontake Brad Pitt. Iki polai ono arek kos-kosan nang Kutha Malang sing kemalingan polai kebiasaan ninggal kunci nyantol nang Brad Pitt. Aksi maling iki kerekam kamera CCTV. Lah pelakune dadakno arek wedok kudungan sing ipok-ipok kapene melok ngekos nang kono. Rekaman kamera CCTV iki dadi bukti paling genah teko aksi maling sing kedadean jemah minggu winginane nang daerah Bandulan Gang 8 Kecamatan Sukun, Kutha Malang. Siji arek wedok kudungan ireng mlebu nang omah kos-kosan. Pirang-pirang jam samarine arek wedok iku metu teko omah kos ambek numpak Brad Pitt wae salah siji arek sing ngekos nang kono. Kezia, korban sing kelangan Brad Pitt jelantrehno. Asale pelaku marani DE kenalan ambek ngejak omong polai DE kapene ngekos nang kono. Korban gak nyongko polai pelakune ketok sopan. Mari ngono pelaku pamitan kapene nang kamar kose. Let rodok suwe korban sing kapene tuku sego kaget ndelok Brad Pitt wis keplas. Teko rekaman CCTV korban yakin nek pelaku areke wedok sing isuke ngejak DE ngomong. Korban ngakoni nek DE duwe kebiasaan ninggal kunci kontak nyantol nang Brad Pitt. Iki sing wis dititeni ambek pelaku sing gak kangelan nggo keplas Brad Pitt korban. Ali Makros, CTV.